Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrari fitaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Warrahmanu utawi lafat ar-rahman iku ablagu luweh banget minar rahimi tinibang lafat rahim. Astil maknanya lebih luas ar-rahman. Kare niku wau akhirat lan dunyo. Ar-Rahim akhirat rahmati Gusti Allah dituduke ning akhirat ae kanggo sapa ya kanggo wong-wong sing Islam kanggo wong sing takwa iman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi tetu kagungane Allah. Wa utai alhamdu utawi wa utai lafat alhamdu iku asanau pangalem ala Allah ing atase Gusti Allah taala. Bil jamili kelawan sifat bagus ala jihati ta'ati mengatasi arae ngegungake Rabbil alamina ay malikil alamina. Alhamdulillahi Rabbil alamina. Rabbil alamina ay malikil alamina kang atau Allah. Jadi sifat sifat Allah Rabbil alamina ay malikil alamina kang mengerani mengalam kape bifat ilami kelawan ten wajafat ahlami rabbil alamina. Wa huwa utawi fathul lam kama kola kola yang kaya oleh yang dikos dan imam malik imam malik. Wa utawi fathul lam iku ismu jam'in isim jama' khosin kang tertentu biman kelawan wong ya kilo kang duweni ngakal sapa man biman kelawan wong ya kilo kang duweni ngakal sapa man la jamun dudu jamak. Jadi alamin iku isim jamak bukan jamak isim jamak wa mufraduhu utawi mufrate alamin iku alamun lafat alamun ifat hilami kelawan ten waca fathah lami li anahu krono sak temene alam li anahu krono sak temene alam iku ismun aran amun muka ngene wae li anahu krono sak temene alam lafat alam iku ismun isim amun kan sumramba ya, alam iku lebih luas maknanya lima mari perkara si Allah taala kang sakliyane iku si Allah taala wal jamu utawi jamae iku khosun khos tertentu biman kelawan wong ya cilok kang duweni ngakal sapa man. Wassalamualaikum muka-muka paring tambah rahmat ta'atim sitten Allah Gusti Allah. Wassalamualaikum muka paring keselamatan sitten Allah ala sayyidina ingatasi bendoro kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad an nabi kang dadi nabi wa utawi nabi iku bil hamzi kelawan hamzah watarkuhu utawi tinggal hamzah ora ya bener watal ku utawi tinggal hamzah iku insanun
manungsa uhiya kang den paringi wahyu sapa ilahi insan bisa ing kelawan hukum syarak ya malu kang lakoni sapa insan bihi kelawan syarak wa illam yu'maran senajan ora den perintah sapa insan kita beli gigi kelawan nekake syarak ya fa'in umiro mongko lawan den perintah sapa insan kita beli gigi kelawan nekake syarak fa nabiyun mongko utawi insan iku aran nabi wa rasulun lan utusan aidon hale maneh padha karo fa nabiyun oh, maksud e yo bedane nabi karo rasul jenenge ngono kuwi ya nabi ki ora diperintah kon nekake syariat tapi nek rasul kon nekake ning syariat mongko iku arane fa nabiyun rasulun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makna utawi maknane iku yungsiu nyukulake apa makna nyukulake as-salata ing rahmatate wa salama wa salamalan ing keselamatan alaihi ing atase nabi wa Muhammad din utawi lafat Muhammad iku alamun isim alam mangkulun kang den pindah min ismi maf'ulin saking isim maf'ul al mudha'afil aini kang den tikel-tikel lake ain fi'ile wa nabi utai lafat nabi iku badalu min iku badalun dadi badal min hu saking lafat Muhammad au atfu bayan utawa dadi ngatof bayan alaihi ing atase Muhammad wa ala alihi lan nyunaki rahmat takdim dan keselamatan uga ing atase wa ala ali lan ing atase keluargane kanjeng Nabi at-tahirina kang padha nyucikake kabeh hum utawi alihi kama kala kala kaya oleh ngendika sinten Asy-Syafi'i Imam Syafi'i utawi hum iku aqaribuhu pira-pira kerabate kanjeng Nabi al-mukminuna kang padha mukmin kabeh min Bani Hasyim min saking Bani Hasyim Bapani Mutalib dan Bani Mutalib wakil lalu dan ngetika ke wakil lalu dan ngetika ke wakta rohu lan milih engkil Sinten An-Nawawi Imam An-Nawawi apa saya ngetika ke apa innahum apa innahum sak temani alih iku kulu muslimin sahabat-sahabat wong Islam menurut Imam An-Nawawi keluarkan yang kanjeng Nabi, yuk kabeh wong Islam. Wala ala kau lahu lan menawa menawa pengantikane musonep rupane at-tahirina lafat at-tahirina iku muntazaun den alap min kaulihi ta'ala saking pengantikane Allah Ta'ala rupane wa itahirakum tatahira maknane wa itahirakum lan nyucikake sinten Allah kum ing sira kabeh tatahiron kelawan nyucikake temenan ala sahabatihi lan ing atase wa ala sahabati lan ing atase pira-pira sahabate kanjeng Nabi jam usahi bin Nabi utawi lafat sahibat sahi utawi lafat sahabatihi iku jam usahi bin Nabi dadi jamake lafat sahi bin Nabi wa qauluhu lan utawi pengertiane musane rupane ajmaina lafat ajmaina maknane ya sakabehane kabeh utawi kauluhu iku tak kidun naugidi naugidi sohabat di sohabatihi maring lafat sohabatihi jadi ajma'i itu naugidi maring lafat sohabatihi sumata karanuli nutar sitin al-musanefu mbak musanef anahu ing satone musanef iku mas'ulun mokang den suni bintas nibiha dal muqtasore ing dalem ngarang ikilah kitab kang den ringkes dikauli kelawan pengertikan yang musonek rupanya sa'al ni nafad sa'al ni sa'al ni takon sopa yang sa'al ni takon ing ing sun sopa batul asdikoi sebagiannya bila-bila konco
utawi astiko iku jamu sodikin dadi jamae lafat sodik. Waqauluhu lan utawi pengendikane musane rupane hafidhahumullahu ta'ala. Lafat hafidhahumullahu ta'ala maknane hafidhahum muga-muga ngreksa jaga ing astiko sinten Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala. Utawi kalu iku jumlah tun dadi jumlah doa iya tun kampung so dungo. Sani baktul asiko hamidahumullah ta'ala an akmala eng yento nganggit sopo ingsun ingsun musanet an akmala eng yento nganggit sopo ingsun nganggit muhtasoran eng kitab muhtasor wa utai muhtasor iku ma kitab kola kang sidik apa labdu la fatima wa kausurolan ake apa makna hu maknane ma fil fikih indalan kita fikih wa utawi fikih lugotan indalan cara lugote iku al-fahmu merti-merti faham wasilah halan indalan istilahe iku al-ilmu alam ilam ilmu alam iku al-ilmu ngilmu bil-akami kelawan biro-biro hukum asyarniyat ikan bongso syara al-amaliyat ikan bongso penggawean al-muqtasabi ikan den hasil lagi ngilmune al-muqtasabi ikan den hasil lagi ngilmune min adillatiha saking biro-biro dalile akam min adillatiha saking biro-biro dalile al-akam al-tafsiriyat ikan perinci-perinci alamat habil imam yang ngatasi mat habil imam al-a'lami kang agung al-mustahidi kang ahli istihad nasiri sunnat ikang nulungi agomo wadini lantikasi agomo rupane Abi Abdillah Muhammad ni Idris bin Abbas bin Usman bin Syafiq Abi Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Usman bin Syafi'i Asy-Syafi'i ikam bangsa Syafi'i ya Imam Syafi'i mau. Walita den lairake bi goza ta endalam tanah goza sanata khamsina ing dalem taun 50 wa mi'atin lan 100 lahir taun 150 wama talan sedo sinten Syafi'i rahmatullahi utawi rahmati Allah iku alaihi muka tetep ing atase Syafi'i waridwanuhulan muka paring ridho sinten Allah ing Syafi'i seto wa matalan seto sinten Syafi'i yaumal jumat ing dalam dina jumat salah kharajaba ing dalam akhire salah kharajaba yo akhire bulan Rajab sarata arba'in ing dalam tahun 4 wa mi'atan lan 200 itu tahun 204 wa wasafa lan ifati sapa al musannifu mah musannif mukhtasarahu ing kitab mukhtasar al musannif bi ausafin kelawan pira-pira sifat minha kang iku sengah saking ausof anahu utawi saktemene mukhtasor iku fi ghoyatil itisor ing dalem katoke ringkes wa nihayatul ijazilan katoke tutuke mentok wa nihayatul ijazilan katoke ringkes wal ghoyatu utawi lafad ghoyah wan nihayatu lan lafad nihayah iku mutakoribani parek binarkan karuni ya sinonim lah bahasanya wakada iku kaya mengkono mutakoribani al ihtisaru utawi lafad ihtisar wal ijazulan ijaz podo maknanya ini bito maknanya podo tapi bito lafate wamin halan iku sengah saking ausof anahu utawi sak temre muhtasar iku yakrobu parek alal muta'alimi ing atase wong kang ngaji li furu'il fiqhi maring pira-pira pange fikih darsuhu wong ngene wa min halan iku sengah saking ausof anahu utawi sak temre muhtasar iku yakrobu parek
alal muta'allimi ing ngatasi wong kang ngaji li furu'il fiqhi maring ngaji maring pira-pira pange fiqih apa sing parek apa darsuh deres ing muhtasor waya salulan gampang alal mubtadi'i ing ngatasi wong kang awit ngaji apa sing gampang apa khibduhu ngapalake muhtasor kitab semene diapalke gampang ihtisaruhu tegese amrih nekake apa ihtisaruhu tegese amrih nekake nekakene muhtasor ihtisaruhu tegese amrih nekakene muhtasor ala dhahri qalbi ing ngatasé ati kang den serupakake geger ing dalem kuwate ala dhahri qalbi ing ngatasé ati kang den serupakake geger ing dalem kuwate liman kedhuwene wong yarghabu kang demen sapa man fihi dimuhtasorin ing dalem ngapalake kitab muhtasor fil fiqhi ing dalem ilmu fiqih. Bismillahirrahmanirrahim. Masalan ilan takon ing ingsun aidan hale maneh sapa sing takon sapa badul astika isbagene pira-pira kanca takon ing apa an aksar ing yen to ngekehake sapa ingsun fihi ing dalem muktasar ail muktasar tegese kitab muktasar akeh-akeh minat tak simati saking pira-pira bagian wis nyala kon ngringkeske jaluk kon ngekehake bab-babe kon bagi-bagi mun jeneng wong jaluk iki sak kepenak dhewe sebeteng apa tujuane lakon minat taksimate saking pira-pira bagian lil akami maring pira-pira hukum al-fiqiyati kang ponso fikih wa min hasril lan saking melanggeri batasi ai dzabtil khisali tegese melanggeri pira-pira tingkah al wajibi kang wajib wal mandubatilan sunah wa ghairi himalan sak liyane wajib lan manduba berarti bagi-bagi terus njaluk meneh di pelanggeri dito sing wajib dito sing sunah dito sing haram dito sing makro jalukane batul astiqo seperti itu. Jadi kitab niki itu di sini yo ringkesane bangsane sing asal usule iku mung saka jalukane kanca-kancane. Aling mergo ngaji bandiran ning turah turu-turah turu akhire tembelane apa? Tembelane akeh. Terus jaluk tulung karo kancane sing ngajine melek terus. Mulane ngajine turu terus akhire ngene iki wong. Mulai kita pe bolong-bolong kon ngaji lan duwe mukobalae ya wis masalah yo nek koncone cedak nek koncone adoh. Bismillahirrahmanirrahim ayat abdul gisari tegesi melanggari pira-pira tingkah al wajib ikan wajib wal mandu batilan sunnah wakai rima lan sa'liani wajib lan mandubah Pak ajab tuh mongko nyembah dani sopo ingsun musone bu ing Pak Tul Astiko ila soalihi maring penjalu ane Pak Tul Astiko ada yo disembah dani yo tak turuti vidalika ing dalam mengkono-mengkono mas ul toliban ale wong kang nubre lisawabi maring kanjaran minallahi ta'ala saking Allah ta'ala jazaan halatati piwales ala tasmihi hadzal muhtasar ing ngatese ngaran ikilah kita muhtasar disebutane tapi yo bimo fisu api ila soalihi fidzalika tol libar lisawabi mergo golek ganjaran iku Gusti Allah ora mergo liyane raghiban terhale wong kang demen illallahi maring Gusti Allah Subhanahu wa taala fil i'anati ing dalam nulungi min fadlihi saking kanugrahane Allah ala tamami hadzal muhtasar ing ngatasé nyempurnakake ikilah kitab muhtasar wa fit taufiqi lan ing dalam oleh nulung paring pitulungan
Wabi taufik ilan yang dalam oleh paring pitulungan li sawabi maring bener. Wahwa utawi sawab iku ditul khotoi sawalie luput. Innahu sak temene Allah Ta'ala alama ing ngatasi perkara yang sya'u kang nyukulake alama ing ngatasi perkara yang sya'u kang ngersakake ayuridu tegese ngersakake sinten Allah alama ing ngatasi perkara yang sya'u kang ngersakake sinten Allah ayuridu tegese ngersakake sapa Allah innahu iku qadirun dat kang kuwasa aiko dirun tegese dat kang kuwasa wabingi batilan kelawan bira-bira kaulani Allah iku latifun dat kang belas khabirun tur dat kang waspodo ya wali ngibati kelawan bira-bira tingkae kaulani Allah wal awal utai kang awal iku wal awal utai kang awal iku mukta basun den alap min kauli saking pengendikane Allah Ta'ala rupane Allahu latifun bi'ibadihi Allah utai kese oleh iku latifun dat kang welas bi'ibadihi kan bira-bira kaulane Allah basane utai kang lafat kang kaping pindho iku min kaulihi Ta'ala saking pengendikane Allah Ta'ala rupane wahwal hakimul khabir wahwa utawi Allah iku al hakimu dat kang wicaksana al khabiru turut dat kang waspada wal latifu utawi lafat al latif wal khabiru lan lafat al khabir iku ismani aran karone min asma'ihi saking pira-pira asma'e Allah Ta'ala wa manal awalu utawi wa manal awali utawi maknane kang awal iku al a limu ngudaneni beda kok ikil umuri kelawan lembut lembute piro-piro perkara wa muskilati halan angel-angele umur wa idlaku lantan mutlakake ayatan hale mane apa bi makna rafiki maknane rafiq bihim kelawan nanti mau bihim kelawan libat wahid laku lantin putra kakek itu hari mana apa bimakna rafiki makna kan yaiku welas bihim kelawan libat Allahumma kau utawi Allah Ta'ala iku a limun dat kang udan ini bihibati kelawan bira-bira kaulani Allah Abi mawati hawa ijihim lan kelawan pira-pira panggonane butuhe ngibat rafiqun turutat kang mitulungi pihim kelawan ngibat wa makna sani utai maknane kang kaping pindho iku koripun parek min maknal awali tinimbang makna lafat kang awal. Wa iqala lan ngendikake khabartu. Ngerti sapa ingsun? Ngerti asya ing siji-siji ai akhbaru tegese. Awe kabar sapa ingsun hu ing sae. Kana mengko utawi sak temene ingsun bi kelawan sae iku khabirun. Wong kang ngerti ai alimun.
tegese wong kang ngerti. Qala al-musannif rahimahullahu taala summa qala wa alam al-fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.